Konco setia iki. Konco setia, konco nunggu toko. Tapi kudu jatah iki. Dina kudu jatah sak gegem lho. Iku jae. Nah, wayah toko buka ngene iki. Dekne wangi-wang nunggu. Engko lek sore mulai sesuk balik neh. Lah ngono kae. Wis wareg kowe. Lek rong gegem wis wareg ndak mulai. Besok balik neh. Mulia kono lho. Lho kok panggare ini. Mulai besok balik neh. Sak karepmu wis ngiwangi nek kene terus ra apa-apa.